bocah-bocah iki wis yamene kok ya durung botak kok wah wong ya wis ditemtokke yen dina iki padha ngenekke gedhating lah nek bapak guru ki pirsa ra ya duka Kang piye yo kene sampean tak paringi pirsa yo piye ki sing sabar ora kena muring-muring yo nek mbok muring ki aku ki ora muring terus rene aku ki kersane bapak guru dituwakake supaya ngandani bocah-bocah kuwi nek wis ditemtokke dening bapak guru supaya gladhen ora yo netepi dawuh yo kabeh mau ki jane arep netepi dawuh kan lah nek nyatane ya mene yo ono sing teko piye ora dasare bocah-bocah yo trembelane tenan lah nek yo tenan di trembelane yo muga-muga sedaya meneh bocah-bocahmu ki do teko kan saiki ngene iki piye bangku suwen tak golekane golekane mendi ning do kumpul yo golekane kan trembelane ora genah
Lah yo kaya ngene iki nek sing tak jaluk. Iya. Mula kuping iki padha ngrungokno ya cah. Dawe bapak guru ki bengi iki supaya padha belajar. Mogakno aja padha pating pendirang pating gejabrik. Guru karepe dhewe. Mau tak tunggu dora ketok-ketok bareng metu padha pating bedigas. Wah, pancen padha trembelane kok. Kaya keturutan karepe kae di. Heeh. Ha iki ngene ya di. Ya, kepiye kan? Rehne iki awake dhewe nampa dawuh bapak guru. Ya. Yen to bengi iki anggone gegladen. Bapak guru wanti-wanti, Wanti-wanti ini kepiye kan? kanthi wanter lire. Ngene lho Di. Kabeh sing padha kiprah gladen itu ora kena padha sembrono Di. Iya. Jalaran kabeh mau aja nganti ninggalke duga lan prayoga. Bener kowe kan. Yo ngrungokke kuping to. Wih, padha dilungokke, aja padha pating pendirang. Kaping pindhone ya Di. Kejaba wong iki padha nganake gladen. Awit iki ngiras pantes nyengkuyung ngregengake para pepunden ing wewengkon dusun Clorot Di. Awit dina Senin kliwon mau kuwi pepunden wewengkon dusun Clorot nenekke tasakuran bersih desa ya rasulan. Iya. Ayo. Lah kersane bapak guru rehne supaya nderek nyengkuyung iki padha gegladen kaya omongku ngarep. Ya do ditata ya kan. Iya. Aja lek padha teng gedabik. Ayo. Lah saiki ngene Di. Ya. Aja nganti kesuwen dang diwiwiti wae. Ya, aku manut karo kowe ya, Kang. Yo, yo to. Yo. Yo. Boom. Yo. Budaya. Barang aku Kang. Ayo. Yo. Marok rugi mancing ngrungokke kupinge iki. Aja poting gendira.
Ya bola bali wong kang ngrek tadahe akeh kok ngono kuwi. Wah iya, Anak-anakane dasare yo. Lah, kayak kepiye ayo mau pergi. ora datek pendiran to. Wes bisa dari kita pokoknya jadi jangan speak. Dhewe iki gerakane. Kaya ngono ki sing tak jauh temoto. Ya kudu temoto, ya ora temoto. Weh, belah ini kan. Ayo, iki di ana waduk kaya ngene iki di. Kurang gahi kaya ngono. Oke.
Alon-alon sok.